Waktu tuwing naga lah menika tuanane anang nggih atmajane Sang Prabu Pandukasih Sang Raden Bratasena nalika semanten jumeneng nganti kaya tugu Sinungkarta tugu papan ingkang mapanggon Sinungkarta rinengga rengga kocape manggi lah menika to Sang Wijasena ya Sang Bratasena nalika semanten nampi dawuhipun ingkang woh ing Astina Sang Nata Prabu Destarastra kinarya babat Wanamarta watak matuning Sang Bima nalika semanten ora duweni watak mundur saka geguntur mendha saka pangrerempa sigra cancut taliwondo cancut arane cecincing taliwondo cecawet ning setake sabuk bandangi matekaji Bandung Bandawasa wungkal bener tilaranipun ingkang paman satring mandya jajah nenggih Sang Raden Gandamana kocape mangki nalika semanten dupi wis minatek aji Bandung Bandawasa suku tengen den balangake kebat kaya kilat kesit pindha tadhit saben suku dawuh tening Bantala jemblong sak sumur-sumur
wis prateng tepining Wonomarta. Ananging wana gawat liwat wingit pati satu mara satu mati. Jalma mara keplayu. Aja teka wujuding jamak lumrahing manungsa. Nadyan to Jawata wae ora wani mudhun madene Wonomarta. Kocap kadarukasan parandene mangke Sang Bratasena wis prapteng tepining Wonomarta. Najaning Wansirina katon ing Wanjiratri awit saka petenging Wonomarta. Tan sambung sinambung miwah keteling ron-ronan ingkang amayungi Wonomarta parandene mangke. Sang Werkudara datan ingkang gumana musik kejawi amung dawuhipun ingkang Wohe Ngastina. Mila sigra amiwiti babat. Nalika semana Sang Bratasena amiwiti babat anggempur wujuding Wonomarta temah katingal bubras lengkrah sandrane.
sora maruta pawana pana merah kono samirana lan warayang panca payu wisikan magulingan lima ratala wah katon senenge atiku bareng aku nyumurupi kahanan negoring Wonomarta kok katon endah ya ora ana siji wae ribet sing tumapak sajroning negara Wonomarta wayah duk nalika Hyang Pikulun Bathara Indra yasakake alas Wonomarta iki ya katon seneng katon marem matine Jemdam Darat bakal tak mulyake tak ngabekteni panjenengan Sinuwun Prabu Yudhistira gunjang Kanjeng langit kelap-kelap katon lir genjang alis risang mawe gandrung kocap kacarita nalika semanten Sang Jemdam Darat anenggih nayaka saking Sang Prabu Yudhistira nalendra kajiman wonten negaring Wonomarta kocaping mangke mboten mangertosi lampahipun Sang Raden Bratasena ingkang nedya anglampahi babat Wonomarta. Sang Raden Bratasena ingkang babat Wonomarta wit watu gedhe wit gedhe dibrungkati kabeh kocaping mangke kagat kadoro kasandatan mangertos lampahing Sang Bratasena balangaken sela Sang Jemdam Darat datan mangertosi kocaping mangke animbles raganing Sang Jemdam Darat kagat kadrukasan glasah nglumpruk tanpa daya Sang Jemdam Darat kala wau seneng Wow, wedan. Adalah. Agi aku suka parisuka seneng-seneng. Ngerti kahanan Wonomarta sing kaya ngene kok lha wah kok teko dadi kayaning satriya bagus. Gagah piteksake la Raden kok kowe ngerusak pepasrenan negara Wonomarta Raden. Mandeg. Oi. Warnanipun Kanjeng Sri Narapati Raja kang ngapala ratu Konta utamaning kampung Nidyan Garuda Mas Pati Raja Dewaku Raden mengkoto dhisik lah kok kowe dadi gawe gelane atiku. Wah. Jroning aku nglakoni babat Wonomarta. Kabeh para sato kewan sing omahe mapan ning telenging Wonomarta padha mlayu kabeh. Padha wedi mergo papan panggonane omahe tak rungkat.
tak rusak kabeh pemasaran Guru Wonomarta utawa ning alas Wonomarta kene. Lah kowe iki dadi ana wujuding yaksa. Monggo yen tak sawang cat katon cak ora. Prajekamu sapa? Wah, ora salah. Teko kowe durung ngerti kelawan aku, Raden. Takon karo aku abdining Sang Sinuwun Prabu Yudhistira, aku Jimdam Darat. Kowe Jimdam Darat? Ya. Bale takon karo kowe sapa kekasihmu, Raden? Aku teko kowe wani ngrusak papan-papan pepasrenan sing ana ning negaraku ya ing negara Wonomarta kene. Wah, Jimdam Darat nek kowe takon karo aku rasa dadak kowe ngerti jenengku. Welo, lah kok dadi kaya ngono. Wes sing gati aku mbabati Wonomarta iki arep tak nggo mukti sak kadang pendho. Mergo pancen aku nampa dawuh saka Dastarastra bapakku supaya aku mbabati Wonomarta iki. Nek pancen aku kepengin mukti dulurku sak kadang pendho. Mula kowe aja dadi pepalange Bratasena. Kowe mikir nek pancen kowe wegah mati nek pancen kowe isih ngeman karo nyawamu. Wah. Mirwane tak pateni kowe. Adalah jebul kowe to sing jenenge Bratasena. Ya, aku wis ngerti kondangmu ning ngendi wae. Kowe pancen kowe ora kena tak ndak kowe bali wae. Kowe bali wae. Nadyan to kowe mung bocah lolo kowe jenengmu tekan ngendi tekan negoring Wonomarta ya. Kowe bali wae timbangane kowe tak rangket. Tak aturake Ratu Gusti Sinuwun Prabu Yudhistira. Tak lebok kowe ning pakunjaran Cakeman. Kowe Edan bocah kok ngeyel ora sebae. Ayo, nek pancen arep ngurungake niate Bratasena. Ayo to kage langkah ana batange Bratasena. Pecah dadamu tibano. Woi. Lah kok teko edan digdaya timen kowe Raden Bratasena. Wani ngawut-awut, wani ngrusak Wonomarta iki negaraku. Negaraku sing banget tak ngabekteni. Aturke Sunan Prabu Yudhistira rangket buh dadi bawah.
yana mutusa sang sri lah kok teko kahanane dadi kaya mangkene adikku bocah bagus Dandun Wacana wah aku dhewe ra weruh kowe ngrasake apa Yudhistira kakangku pun kakang ngrasakake rumangsa ora tentrem kaya ana apa-apa sing tumapat sing bakale teka ning kraton negara Wonomarta piyak-piyak gedhe hasan nyuwun Kagatri sangga berangu prinanggul kinempet keempet Jimdam darat melajar-melajar nopo aduh sinuwun ngaturaken kedewasan sinuwun biling sak mangke negaring Wonomarta ketaman pagebluk ketaman pagebluk piye yen to matur mbok yo sing cetha aduh wonten retu wonten pepedheng ingkang tumabak ingkang sumandhing negaring Wonomarta menika sinuwun kula kedah kados pundi kula sampun nyobian nambak dumateng pun pagebluk menika kala wau dumateng reretu menika kala wondene sak mangke gagar wigartan antuk karya wonten satriya gagah pideksa kekasih Sang Raden Bratasena ingkang wantun ngobrak-abrik negaring Wonomarta nedya dipun suwun kagem mukti sakadang pendha sinuwun Prabu Yudhistira Dewa Bathara Dandun Wacana Yudhistira kakangku apa teka Jimdam darat matur sartane ngandhakake yen tono satriya gagah pideksa kekasih Raden Bratasena Dandun Wacana ya ana dawuh apa negandeng negara Wonomarta iki wiyasaning Iwang Pikulun Bathara Indra mongko duk nalika semana Iwang Pikulun Bathara Indra paring pitungkas kelawan panjenenganing ingsun besok negara kita ya kuwi Wonomarta bakale purna sartane wayah ulun Yudhistira nalindring kajiman lan negara Wonomarta bakale kababar dadi wujud kamanungsan dadi negarane manungsa besok yen to lamun tumapak ana satriya gagah pideksa sing ngobrak-abrik telenging Wonomarta wah edan wah yen to kanane kaya ngono pancen kudu kaya ngono Yudhistira kakangku rasah walang ati pancen kabeh iki wis dadi kodrating Gusti. Ya nek pancen kaya ngono aku mung nderek kekarepane si Adi. Aduh, lajeng kula sak mangke kedah kados pundi sinuwun. Jimdam darat sira goleka kasuwargan sira pribadi. Sartane besok kita sira mesti bakal bali mring asal mula-mulane ro. Oh, edan sira.
ora sah dadak ketayalan ngupadi kamukten wis pun kakang lan kadangmu panengah wis gelem sartane wis trima yen to kudu mapan ning Saptawarga. Inggih kakang Mas kula aturi kendel kemawon sak mangke kula mesakaken dumateng jiwa lan raga paduka ingkang sak mangke. Babat Wonomarta menika tan mangke tartentu kathah sangjaning para jim ingkang boten trimah papan panggenanipun dipun risak sartanipun dipun rungkati sedaya. Ora sadhu cerewet, ora sadhu ceramah. Wah, kowe digoleke kamukten tak rewangi aku kaya ngene mung kepengin Pandhawa ki ora supaya ora ngebutke wong liya. Pandhawa ki men ora jagake wong liya terus supayane Pandhawa ku ora mung jagake wong tuwa. Wah, kok dadi kowe malah ngendheng aku marep mikira babatane Wonomarta. Sareh dising sareh aja duweni pambegan sing kaya ngono. Pun kakang iki banget nggone nresnani Siadi mengko yen to nganti ana apa-apa sing bakal tumapak kelawan Siadi Bratasena sing sapa sing bakal kapitunan. Inggih kakang masak mangke kula aturi emut awi kula dherekaken kemawon wangsul wonten ing pertapan Saptawarga. Jlambrong menengo ora ceramah sekane ngandani wae pila boro iki ngewangi kakangne babat malah kowe mung ngandani sing ora-ora malah kowe mung ngomongi sing ora prayoga gunem sing tanpa guna. Nanging nek Siadi Bratasena nglakoni babat iki terus mengko yen to sing tunggu telenging Wonomarta iki mengko apa ora bakal murka. Ah, muring yo ben. Womrok ambeng kadi karonaning kaswase kula nuwun sewu sinuwun menika wonten Nalendra menawi kula sawang cat katon cat mboten panjenengan menika sinten sinuwun Raden pun tepangaken bilih jengandika mboten tepang kalian kula menika Nalendra ing Kajiman negaring Kajiman inggih wonten ing Wonomarta menika. Aduh sinuwun kula nyuwunaken pangapunten rayi kula pun Bratasena ingkang sakmangke sampun keladuk nggadahi pakarti nerak pacak nerajang perbatang sampun wantun ngrisak pepasrenan negari panjenengan sinuwun. Panjenengan sinten? Kula pun Prabu Yudhistira dening ingkang gagah menika pun rayi kula pun Dandun Wacana. Lajeng rayi kula panengah menika pun Jim Suparta kalian rayi kula Ragil menika pun Jim Nakula kalian Jim Sadewa. Kula nyuwunaken pangapunten dumateng rayi kula pun Bratasena. Raden inggih kula wonten timbalan.
Mboten dados menapa dene rayi jengandika. Pun Raden Bratasena menika ngrisak pepasrahan ingkang wonten negaring Wonomarta. Pancen leres sedaya menika sampun kodrating Wang Mahanasa. Kula sakadang kula ing kajiman menika sakmangke duwe negaring Wonomarta. Pitungkasipun para Jawata sakmenika kedah kababar dados kamanungsan Raden. Sinuwun dedosan menapa ingkang badhe kula sandhang dene jengandika ngendika ingkang kados mekaten Raden inggih wonten timbalan sedaya menika sampun kodrating Wang Mahanasa sampun boten saged dipun selaki kula sakadang kajiman menika ugi sampun nrimah ugi sampun nampi ingkang dados kodrating Jawata mila sakmangke kula nuwun sewu jengandika kula aturi mengaken lawang batin paduka kula nedya momong jagat paduka Raden sakadang Pandhawa Raden.
Marekoten prayetmu semuriris semuriris eko pralek Titiyani kandhayani Trisunya purnama sasi Gelar-gelar sumedi tengah latar eling lintang bima sepi sidhem Ampawit namastu silat mriki Bang Jagat Karono Sirantandha kaisisane bisana sono sinamung langening kula pestu maksih lestatur lampahing Buddha jinantur tutur katur tulutulat mrih Raden Paradya Winon sita upama prameng niskara Karantadya tumiying jaman purwa mangke teka pasananing Gubita tan murengging pralambang matumpa-tumpa marma panggunggung sang Purwenggata sigebyar dumadining wayang purwa purwakaning kandha linarik runtuting basa dongeng kuna ngemu surasa yen linarasa ya karaos mulat sarira hangrasa mani puruhing diri rasa rumangsa ngrumangsani lir jalma ngilu kaca Jarang Gusti Nakum jang carita lu becik wis gemelar jroning pageliran yaiku sejatine amriksane pagelaran Ringgit Purwa. Purwakaning kandha ninarik nuruting basa dongeng kuna ngemu surasa yen linarasa ya karaos mulat sarira angrasa wani wuruhing diri rasa rumangsa ngrumangsani lir jalma ngilu kaca jarang Gusti Nakum jang carita lu becik wis gumelar jroning pageliran yaiku sejatine amriksane pagelaran Ringgit Purwa. Surya Candra Darum yang Kartika wis pinurbuka drateng kamasa sahari ratri angidri bangun Purwa teking duk sina gilir gumanti teman dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad ndunggulan tangkar tumbakar kowe sinarambun kaya jawu pating krempya dadi padhange kutu-kutu walang katoga burung gunung yang beruntu ya dadi obrangan tanpa wicalan
Padang trawasnaning Sang Hyang Retna ingkang arsa merbawani jagat. Mungguing jagat pitantuk mungup-mungup mungguing kalingan wukir abang merenganga. Lamun kaeksi ayah hadirat dilato bumi. Saya dangu sumurup Sang Hyang Arga. Katon semeblak kanan kiniring abang esmut jenareng perbawan sinaring Sang Hyang Basanta. Tanentu katon ijo ruyu yamangku gunung ingkang biru moyo-moyo. Pucuk ing gunung Kinemelan Bentanu kasiliring Prabancana. Lenggat lenggut nganti kaya gunung Mangkutra Mega. Tanah tapis dangu soleh kamu dasih dene luar sangu poyo buga karep Tegal Sawahe. Anglur silur tanpa pedhoti sinambi sendonan. Sesindenan mikul karo lukune. Anggiring raja kayane samana ana pirembakan Soma Ruwangi. Sang Hyang Arga saya dangu saya inggil. Katon sinar jagat wis katon meluk tuning kiblat papat lor kidul wetan kulon. Sinar jagat kang samya rebut nyada rebut ijo rebut kukuwung. Parandhin datan wonten kang amadani kaendaning padukaning Karang Kadempel. Ana nggih papan pilenggahipun Lurah Semar Badranaya Karang Pratisan ingkang ketingal ijo ruyu-ruyu subur makmur tandurane. Ayem-ayem tata titi tentrem bandul rompol kawulane manunggal tetunggalan dados tunggal samya manembah marang kapercayane dhewe-dhewe. Manembah marang Gustine dhewe-dhewe. Papan ingkang endah kebak kanikmatan nadantu namung wujuding Karang Pratisan kebawat keperintah saking negari Ngamarta. Ananging sampun ketingal pilenggahipun Nalendra Ngamarta Sang Nata Prabu Puntadewa ya Sang Nata Prabu Darmakusuma ya Sang Nata Guna Talikrama ya Sang Ajata Satru ya Sada Dwijakangka ya Sang Prabu Yudhistira. Nalendra pepakuning bumi ingkang ketingal anggung anjejekaken kautaman risa juga lenggah madaning lincak wonten ing padukan Karang Kadempel. Kocaping mangke ketingal ugi sangyaning para kadang anung-anung tetunggiling praja ing Ngamarta ingkang sami rawuh madaning pendhapi padukaning Karang Kadempel. Anggih menika warnan ketingal ngagelah bergagah kadang nata satring Jodipati ya ing tunggul pawenang. Sang Raden Harya Werkudara, ya Sang Raden Bratasena, ya Raden Wijasena, ya Sang Jagal Balawa, ya Kusuma Yudha, ya Kusuma Dilaga, ya Sang Gandawastratmaja. Satra gagah pideksa Godhepok Simbar Jaja, turta ngasinungan kasekten linuwih. Bebasan pinata mendak Jina Lumenter, sinembak bengkung sinuduk putung. Ngrodatan mungkal menawi dipun dadosaken bebeteng wonten praja Ngamarta. Kocaping mangke Ki Lurah Semar Badranaya arsa nampi rawuhipun ugi panengah Pandhawa satring Madukara risang Raden Arjuna ya Raden Janaka ya Raden Permadi ya Sang Kuntri Wibadsa. Datan kantun ugi pisanipun Sangya para putra wonten ing Karang Kadempel. Ananging menika wonten Atmaja Pambayun nggih Atmaja pambarep Ki Lurah Semar Badranaya. Ananging Ki Lurah Nalagaring. Ki Lurah Nalagaring kadheraken ugi dening Kang Rayi. Ki Lurah Petruk Kanthong Bolong, ya Sang Bel-Duelbeh, ya Sang Tonrongsot. Ya Petruk Suragendela. Kocaping mangking ketingal sowan saking katebian wonten ing wingking piyambak. Anenggat majaring Sang Ki Lurah Semar Badranaya. Ingkang mragil ingkang ana piyambak ingkang kawestanan utawi peparing asma Ki Lurah Bagong ya Ki Lurah Juang Prakoso. Ketingal sowan marang ngersaning Kang Rama Sang Ki Lurah Semar Badranaya parandening mangke didemadaning kawontenan parapatan agung kuning Karang Kadempel. Ki Lurah Semar nampi rawuhipun nata ing Darawati Sangya, nata ing Mandura Sang Prabu Baladewa ya Sang Prabu Balarama parandingan tinggal tidhem jinem madaning parapatan agung ing padukan Karang Kadempel. Prasasat ing mangke datan wonten gegudhungan kengubah samirana datar pampah
Kabiyar sumpung swaraning pradonga miwah pangling maranggana sigra murmani pangandikan. Dadi kumangling wijining pangandika saking Lurah Semar Badrana ingkang dereng kababaring lisan.
Sretinon ning pasewakan busana maneka warna Papus petang Udyono Miang Panjra Sarwa Rukma Rina Genggang manik nara wata Abra Prabanya kang sumirat penyaring desa laliwaran lerkelan sisiring dadit Wimba kekonto mrek mingin Radio Beng Maruta Radio Beng Maruta Mandha Separan kang mangambar wungas ngeboke madyaning pasewakan tandya Belgegek ugek sadulita emel trole nala gareng kok kaya ketiban daru prasasat kaya dene kejugrukan wukir sari klepaning samudra madu perasaane bapakmu dene ning atase Semar ki ning mapan ning Karang Pradisan, Karang Kadempel ki minggon desa. Lah kok dadi iki kerawan Priagung, kerawan Nalendra, Satriya Gung Binetara Dole Nala Gareng. Wah. Kula piyambak ki gumun, Pak. Ngatasi Semar ki lho, nuwun sewu. Bapak Semar menika namung wujudipun nuwun sewu mboten kok nami kula menika ngina ning kula menika merendah. Ngatasipun Semar menika mapanipun namung wonten ing Karang Pradisan namung kok kathah sanggening para Nalendra ingkang betaken kalih bapak menika janjanipun bapak sing diduweni apa? Ning nuwun sewu, Pak. Menika tamu agung. Menika menawi dipun sepelekaken kula nuwun sewu. Menika mboten badhe prayoga katadosanipun. Iya. Mula saking menika kula aturi andangu sartanipun nyadong jawuh rawuhipun Sinuwun Kresna kalih Sinuwun Baladewa menika, Bapak. Ya, Nala Gareng ya.
Lha nuwun sewu sinuwun. Sinuwun ing Darawati, sinuwun Prabu Kresna. Lha nuwun sewu. Sakrawuh ngandika ingkang abdi pun Semar Badranaya ngaturaken pambagya raharja. Tuwin kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Dendara. Sinuwun Kresna ing Darawati. Jagat pangestu para wayah Tara jagat. Kakang Semar ya. Kakang Semar ngaturake pambagya raharja kelawan sowanku ning Karang Kadempel dina samengko iki. Wis slamet tekaku ning Karang Kadempel ora ana alangan suwiji apa Kakang. Nggih. Bekti kula kunjuk den nuwun sewu Kang. Njaluk ngapura sadurunge yen to aku mbok menawa dianggep lancang. Nggih mboten napa-napa to. Karang kekadangan paseduluran menika kedadipun rumaketaken. Kekadangan silaturahmi nika tansah kedah dipun caketaken boten pareng dipun pedhot. Iya, nanging dudu kok babakan perkara kuwi, dudu kok babakan perkara srawung. Lah perkawis napa? Kakang Semar ngendikake sartane Kakang Semar ngaturke bekti kelawan Nata Ndarawati ki njaluk ngapura sadurunge Kresna kuwi ora kok ateges aku ngegungke kelawan sapa sing mapan ning jiwaku. Nanging kelungguhane Wisnu Bathara Wisnu kelawan Sang Hyang Ismaya kuwi luwih dhuwur ado derajate Kakang. Nuwun sewu. Kula niku ming batur, kula niku sanes Ismaya, Semar niku nggih Semar. Kula niku nggih kula niki ming mung kere. Kok sampean ngendikake Ismaya? Sang Hyang Ismaya menika papanipun wonten ing Kayiwangan Den. Ora pancen yen to ditodi tata lair pancen Kakang Semar kuwi nuwun sewu mung wujuding wong lumrah. Mung wujuding batur wong gedhi bal 17 loro sak udon telu sak urupan ibarate. Nanging Kakang Semar kuwi yen to disawang kanthi permana jati kanthi netra batin. Kakang Semar kuwi tanpa beda kaya dene pangidjawantahing Sang Hyang Ismaya. Mula walat apa sartane dosa apa sing bakal tak sandang yen to aku ngasih wani nampa sembahe Kakang Semar Badranaya. Pun tanggap. Pun babakan sinten sing manjing teng awak kula pun mboten sah mangendikake. Ingkang baken kula ngaturaken budya pangastawa sinuwun. Ya Kakang Semar ndak tampa kanthi lega-legawaning penggalih. Sinuwun Baladewa, rawuh wonten ing mriki mugi tansah manggih karaharjan. Kawilujengan tuwin kasarasan Den sinuwun ing Mandura. Jagat pasisaning Bathara wayah Bathara jagat Patendra Jaya Dewaku. Kakang Semar ya Kakang wis prayoga praptaku ora medhoke alangan apa-apa sowan kowe iki. Tansah piyambak kawidadan kali sing sambikala ning Karang Kadempel Kakang Semar. Nggih. Bekti kula kunjuk. Yo. Kakang Semar tak tampa tiba sepadha-padha. Pun prayogaken anggenipun lenggah Den sinuwun Baladewa. Yo. Kaya wis ora kurang prayoga praptaku ning Karang Kadempel dina samengko iki Kakang Semar Badranaya. Nala garing kowe ngaturna bekti kelawan bendaramu. Sinuwun Ndarawati, sinuwun Kresna, sak rawuh sing ngandika kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Ya, nala garing tak tampa pangestuku Tamanana. Nggih, kula pundhika jimat. Sinuwun Baladewa kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya, nala garing tak tampa pangestuku Tamanana. Nggih, kula pundhika jimat. Sinuwun Kresna kula ngaturaken bekti kula kunjuk sinuwun. Ya petrukan wong bolong tak tampa pangestuku Tamanana. Nggih, kula pundhika jimat. Sinuwun Baladewa kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya petruk tak tampa pangestuku Tamanana. Nggih kula pundhika jimat pun mragaken nggih sinuwun. Ya kaya wis ora kurang kepenak. Ya kowe wis ora kurang prayoga. Gong. Ora nyembah le. Ora. Lah ngopo? Ya aja kebangetan lho. Kuwi Pilabara kuwi bersyukur ning atase nggone bapak omahe bapak ki ming omah wong kere ming desa ngene kok dirawuhi Ratu Agung ki kanugrahan. Kanugrahan nek ora nggawa ya padha wae to. Ya kok ndremis ngono. Ora kok le ndremis engko sik to. Carane tamu, carane daya. Ki arep tilik sing ditiliki iki mesti nggawa raketang gula teh. Ngono lho. Iki kok malah nggawa karangan bunga. Kok dikira Semar ki mati ngono apa piye? Bus.
Seneng ngamuk kaya ngono. Ora iki lho. Ya mung kebangetan ana bendara wis di emong kecile. Ku nek ngundat ngono kuwi mah aku ya. Pak ora. Ngaturke bekti. Gah, ngaturke bekti ra. Pathak. Ya ya, Tru, ora. Mbok ora narke lha kowe iki ya ngengkel diomongi ngengkel. Nggih, ya wis nadan to kanthi kepeksa. Sinuwun Kresna kula ngaturaken bekti kula kunjuk sinuwun. Suarane Bagong, dudu niku suarane Sugeng. Kena cetha serak-serak basah ngene takoni suarane Bagong mau diwang. Sampeyan kuwi ora. Ya pangling aku Bang. Lah nggih, kula niku bengok-bengok mergo kula le sowan teng mburi dhewe. Ya. Males roh rupane Semar e. Hus. Ya kaya ngono ora apa. Aku nang mburi dhewe ki arep pro ki lho, sinden. Sing anu ki lho, Truk, kidul dhewe iki. Sapa? Kok cembuk ngono. Wis ngamu kok ya ngono ora. Bukti kula kanca sinuwun. Ya, Bagong tak tampa pangestuku Tampanono. Nggih. Sinuwun Baladewa, bukti kula kunjuk. Ya, Bagong tak tampa pangestuku Tampanono. Nggih, kula punika jiwan paripen dereng kesantutan. Wah, kendalan ana swara apa ya, Truk? Mbuh. Terane kok ngene Jakarta ki. Lagi roh aku gumunan aku. Lah ngopo? Aku numpak pesawat ki arep landing ki gregel-gregel. Kaget ya aku. Jan karang wong desa, wong Katra ki ya ngene iki. Ha iya, alhamdulillah iso weruh Jakarta ya. Iya. Kok kowe teko keri dhewe. Wes, aku ki wong ngayahi kewajiban momo. Ya kewajiban kewajibanku dhewe. Iya, ha karo sapa? Karo Mbak Wedok. Wah. Tenan wae, tenan wae padake ora. Heeh. Anang aku nang wedok ki pisan numpak pesawat ki pisan kuwi. Wah, yakin sumpah. Mbok demi apa? Demi kian. Yakin arep apa jenenge medun. Medun apa to? Saka langit ning anu kae lho. Dirgantara ning apa jenenge aspal landing, arep landing kuwi. Wis nggon apa nek swara kae. Mohon kencangkan sabuk pengaman ngono kae to. Pesawat sebentar lagi akan turun, lakukan penurunan utawa apa kuwi matro? Banding landing. Landing kuwi mau. Heeh. Bojoku takon gojekan siset. Iya. Ora mau tak gojekan, tak rangkul mau nganti aku semelange nek wedi. Kowe iki ra kaya ngono. Wah, iki tenan Tru karang wong lenang ki kudu. Iya. Kudu sing peka. Oh iya. Aja kaya sing anu nyekel jaipong kuwi wis ora apa. Oh, ngono ta Leng. Heeh. Grobyak. Jebule kaya neng bis. Lah iya. Ayo ngono kuwi. Lah iya kowe. Wah, terane ora beda. Iya. Angger anu nang langit kan ngapa? Gergel. Ngapa? Iki nabrak kowe. Lho kok kowe, Mas? Lah mega mendung aku ngono. Ayo kerang pesawat ki nek nabrak mendung ya ngono kuwi. Lah iya. Iya. Wis gek bapak nyangkem. Hus. Wong tuwa sageleme dhewe nyongkam. Agek ngendika. Hah. Wonten napa sinuwun kok rawuh teng Karang Kadempel? Wigatosipun napa? Kusik to Kakang Semar. Aku njaluk ngampura sadurunge mbok menawa aturku iki lancang Cumantaka nggonku njaluk pirsa kelawan Kakang Semar Badranaya. Mboten dados menapa ten. Kusik. Lah kok teko iki aku praptana ing Karang Kadempel. Teko iki cetha rawuhe Yayi Prabu Puntadewa ya Yayi Aji, Yayi Darmakusuma. Sartane kadangku Panenggak Werkudara karo kadangku Panengah Arjuna. Iki janjane nang opo Kakang Semar? Ngatasé Kakang Semar kuwi nuwun sewu. Batur teko dirawuhi bendara kuwi wigatine apa? Mergo duk nalika semono aku lan Koko Prabu Baladewa ki nanjihake sartane bakal sowan nindakake jejibahan kewajiban kaprajan negara Ngamarta. Parandene aku wis prapta ning negara Ngamarta sartane Koko Prabu Baladewa wis tumapak lumarep ning negara Ngamarta. Ewadene para Pandhawa ora ana negara Ngamarta kumplang. Jebul tinemune kadangku para Pandhawa, Yayi Darmakusuma sak kadang Pandhawa mapan ana ing kene. Iki janjane ana apa? Ya Semar kene ngopo? Lah kok dadi Yayi Prabu Darmakusuma, Werkudara lan Janaka iki mapan ning kene iki janjane ning apa? Apa kowe arep ewuh ngono kuwi? Nggih, ajeng mantu kula.
mantu sing kepira ya, Tru? Ayo sembuh. Aku bola-bali masalah ora. Wah, ora. Sengamu ora wayang elektron piye. Iya wae iki ya ngono ora. Kowe arep digawe apa? Kowe arep digawe apa kok teko dadi iki kadang-kadangku para Pandhawa. Padha rawuh ning kene, padha lumar ning kene iki janjane ning apa? Lha nuwun sewu, kersane Sinuwun Punta dhewe sing ngendika. Kersanipun Ndara Werkudara dhewe sing ngendika. Kersane Ndara Janaka piyambak sing ngendika. Sinuwun Kakang Semar kepiye menika to? Ingkang Raka sampun rawuh sampun prapta wonten ing mriki. Jam pira to iki to? Mbuh. Oh jam 12 e. Lagi iki aku jejer jam 12. Ora masalah. Ora apa-apa, ora apa-apa. Iki ngolimbukan jam 2 ya, Tru. Ya. Bebas. Iya, bebas ya. Iya. Koko Prabu Indrawati, Koko Prabu Pengayoman kula wonten ing Madyapada pramting delahan. Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Sakrawujing ngandika kula ngaturaken pambagya raharja tuwin nasung pasegan Panakrami. Koko Prabu Kresna. Meninjaya Prabu Darmakusuma nggih kula tampyah karya bombong rasing penggalih. Koko Prabu Baladewa kula ngaturaken pambagya raharja. Yayi Wilujeng pisuwan kula wonten ing Karangkandempel menika. Mboten manggal ngatunggal menapa. Inggih Koko Prabu. Wah. Jlitheng kakangku sarawuh aku ngaturake bekti sembahku tampanan. Werkudara ya tak tampa. Ora lar pangestunipun Kakang Indrawati wae tampanana. Ya tak kegem dadekake jimat. Bule Baladewa kakangku aku ngaturake sembah bektiku tampanana, basaku tampanan. Ya Werkudara tak tampa. Ora lar pangestunipun Kakang Mandura tampanana. Ya tak kegem dadekake jimat. Prayoga nonggon kulungguh. Ya kaya wis ora kurang prayoga Werkudara. Koko Prabinadan kula ingkang rayi pun Arjuna ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Ya Arjuna. Tak tampa rat pangestunipun Kakang tampanana. Inggih Koko Prabu kula pun dinggo jimat. Koko Prabu Baladewa kula ngaturaken sembah. Ya Arjuna tak tampa pangestunipun Kakang tampanana. Inggih kula pun dinggo jimat. Yayi Prabu Darmakusuma wonten timbalan Koko Prabu kula nuwun sewu. Damel kaget sotaning manahipun ingkang Raka Indrawati dene ngandika sakmangke kula padosi wonten ing negari Ngamarta wondene sakmangke mboten wonten. Negari Ngamarta komplang kadang-kadang kula para Pandhawa mboten mapan wonten negari Ngamarta. Parandene sakmangke mapan wonten ing Karangkandempel menika wonten menapa Yayi Prabu Darmakusuma? Yayi Aji, nggih kepareng kula cumadung dawuh. Satanipun ingkang Raka Mandura kepareng nungsung pawarta wigatosipun menapa dene ngandika prapta wonten Karangkandempel. Yayi Prabu Darmakusuma. Anjing kang puspita arum kasiliring Samirana. Sekar kadung mangambar mawerana sretaning driya sewu den sedaya kaluputan kula diagung pangaksami kula ingkang sakmangke kedah matur awit kula mangertosi bilih Sinuwun Puntadewa menika nedya matur marang Resa Jengandika Sinuwun Kresna nanging sakmangke mboten kuwawa nedya matur mboten sranta ing penggalih nedya matur kelawan Jengandika Sinuwun Kresna ya ora dadi ngopo Kakang Semar nggih menika ngaten Den pancen leres
sakwetawis wekdal menika kirang langkungipun sampun wonten Sabta Ari. Para bendara, para pepundhen Pandhawa menika sampun mesanggrah wonten padukan Karang Kadempel. Mriko awit sak mangke pancen para Pandhawa menika nggadahi gegayuhan. Inggih Kakang Prabu. Kula sak kadang Pandhawa nggadahi gegayuhan awit wiwit saking para kadang Pandhawa pikantuk kanugrahan saking ngersaning para Jawata. Inggih menika pun wujudipun negaring Amarta ingkang rumiyin negaring Kajiman ingkang enggo sepriki kababar dados negaring kamanungsan kababar kasatnetra. Enggo sepriki kula sak kadang Pandhawa sampun rumaos mukti sampun rumaos ayem Kakang Prabu. Mila keng saking menika gandeng kula sak kadang Pandhawa sampun kelampahan pikantuk kanugrahan saking panguwasaning Dat Kamurwengdat awujud negari Ngamarta. Mila saking menika negari Ngamarta menika nedya kula bangun. Negari Ngamarta menika nedya kula bangun sak kadang. Mboten kok wujudipun papan ingkang magrong-magrong menika mboten Kakang Prabu. Nggih nika. Sinuwun Puntadewa kula cekak ngendikane kula nuwun sewu. Kula nuwun sewu. Pancen leres para kadang-kadang paduka pun para Pandhawa menika rawuh mriki nedya nyuwun pirsa nedya mbangun amiwiti mbangun Ngamarta. Nika kula nuwun sewu. Senes kok wujudipun namung papan ingkang magrong-magrong ingkang dipun bangun, senes kok namung tata lair sing dibangun. Tata lair nggih dibangun. Ning tata batin, moral, budi pekerti menika nedya dipun bangun dening para Pandhawa. Lah menika kula nuwun sewu nek jenengan bingung kena ngapa kok para kadang paduka pun para Pandhawa kok rawuh wonten ing mriki malah ndhisiki teng Karang Kadempel menika kula nuwun sewu tiyang kang nedya bangun negara menika mboten kak kawiwitan saking Kutagara menika mboten nanging pancen adat sabenipun menawi nedya mbangun negari menika pancen kedadipun wiwiti saking Karang Pradisan saking desa papan kula menika Den sinuwun Kresna jagat dewa batur jagat pangestu mara Kakang Prabu. Nyai Kresna piye jebul tinemune Nyai Prabu Darma Kusuma menika mesanggrah wonten padukan Karang Kadempel menika manci gadhah gegayuhan inggih menika pun kepengin bangun negari Ngamarta. Wela dalah jagat dewa batur dalah jagat pangestu mara kaya betul jagat Pandhe Indra Jalatiwaku gong wis wis kowe arep ngerol bariki nek dayoke. Apa ya to? Heeh. Iku sok wis bedhek ngono kuwi sengit aku. Gah aku iki wis yahene. Ora masalah yahene ora masalah to. Dinikmati wae kanthi merdika. Mila to. Mila saking menika jenengan sarujuk menapa mboten menika namung gumantung paduka Den Kakang Semar. Wonten timbalan. Nyai Prabu Darma Kusuma. Inggih, kula wonten paring ngadhawuh Kakang Prabu. Saestu kula midhanget aturipun Kakang Semar Badranaya menika rumaos bombong, rumaos ayem. Awit paduka menika nedya miwiti mbangun negari Ngamarta. Menika sae, menika agung. Gegayuhan paduka menika cetha luhur saestu. Inggih Kakang Prabu. Inggih. Mila Blaka Suta kanthi tulusing manahipun ingkang ngraka ing Ndarawati. Sakmangke kula nyarujuki sartanipun kula maring pangestu dumateng pun kadang-kadang kula para Pandhawa. Nggih, Yayi Prabu. Yayi Aji kula ugi nderek mangayu bagya sartanipun kula nyarujuki. Kula nayogani bilih paduka sakadang Pandhawa nggadahi gegayuhan. Inggih menika kepengin bangun negari Ngamarta. Mila sakmangke kula aturi ngatos-atos kemawon. Surtiti ngati-ati duga-duga digawa. Awit tiyang kang gadhahi kanugrahan menika pacobanipun mesti bakalipun sinanding Yayi Aji Kakang Semar Badranaya. Sedhom jroning pasewakan wadya kang tanpa sebo kaprabang dening Sang Nalendra Tama mangu nengi
lerwu sing duka cipta berebuti mandono saras berebuti mandono raras sekebiar katari golek kono to wau tidak madaning kawontenan parpatan agung pendapi padukan karang kadempel kocap yang mangke kaget katurukasan sang Lurah Semar Badranaya midhanget gumyak ing para seba para kawula ingkang handir mlabar wonten sakjawining pendapi padukan karang kadempel sami aluk bilih wonten salah satunggiling nalindra saking tlatah Sabrang ingkang wantun miyak sanjaning para seba tanpa suba sita joget-joget kalih kaya barang mantin anggap akarya sing ngakang samya mulat Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra hai ana ana bali lunga sambrek kanggang awita denjeng-denjengan sewu sinuwun lah kok dadi niki enten sing rawuh menika katitik saking busananipun nika Nalendra nala gareng wonten dawuh Pak iki sapa apa iki kancamu kok seragame pink padha kowe mboten kula ki ora tau duwe kanca ratu kaya ngono kuwi kula ki ming kere kok sramung kula wong sugih ayo kula insecure basane gareng lan menika senes rencang kula Pak menapa kancane Petruk Duk niku senes rencang kula. Kanca kula niku mung wong kere-kere. Kanca kula niku nggih sepadan kalih kula niku. Apa iki kancamu, Gong? Gong. Kancamu kowe. Endi? Kuwi lho. Werna pink. Iya. Kancamu kudu ora kusik. Kaya Karsi ta kene. Karsi piye to? Aku dek kanca ya ngene iki, ping ngene ku anane.
Ning kono kae wonge cilik nika kok gagah gedhe. Udu entro udu. Ha iya, karsi kok mekutan barang. Ha iya iki ora mangkat wonge. Lah iya, dandane kok iki striminan ning omah. Ha iya. Ora masalah. Apa Kang Roni ya iki ya? Mbuh aku ora ro. Biasane iki ya ngene iki. Iya. Mung kuwi anune kotak-kotak itu. Iya iya. Nuwun sewu sinuwun. Damel kaget penggalipun ingkang abdipun Semar Badranaya. Jeng ngandika menika sinten? Kula nuwun sewu. Nalendra saking pundi sinten jejulukipun kisana? Wah, ratalah. Yo Semar yo. Jaluk ngapura sadurunge yen to aku ora basa ora tata krama karo kowe. Pancen bener. Wis trep ukaraku ki wis bener. Subasitaku ki wis cetha, wis mathuk ning atase derajatku ki kowe iki mung wong batur. Kowe iki mung wong loro saudon telu saurupan, kowe iki mung pamong, kowe iki mung ponokawan, kowe iki mung wong kere, kowe iki mung wong ora duwe. Mula yen to aku tanpa tata krama ora duweni subasita karo kowe kuwi wis sak trepe. Nggih panjenengan kula menika namung tiyang Karang Pradisan kok sinuwun mboten wonten apa-apanipun menawi dipun taker dening kadigdayan utawi ingkang jenengan paduka kagungan. Yo. Ora ngaturake bekti karo aku. Aku ki Nalendra Gung Pinetha ora ngaturake bekti karo aku. Lan jenengan sinten? Kula nuwun sewu. Sing gelem mestani karo aku nek Nalendra ing Pageralun jejuluk Prabu Gendra Suropati. Prabu Gendra Suropati. Yo. Dene wigatosipun menapa sinuwun dene jeng andika rawuh mriki cekak aos. Bloko suto blakutang terus terang bae. Sowanku iki mbutuhke kelawan kowe Semar. Sowanku iki mbutuhke karo kowe. Mergo pancen negaraku wis ana telung candra iki taman pegebluk. Negaraku ki akeh kawula sing esuk lara sore tekaning pati, sore lara esuk katiwasan. Kuwi wis akeh dadiane. Aku wis ngrawake Brahmana winasis 1000 sugata kinaryan nambah rekaning praja, parandiri gagar wigar tanantuk karya. Satane aku uga wis manekung puja semedi sesemek ron raja mula bebantal boto sarembak. Ewadene ora ana siji wae syarat surur sing bisa nambah bebendu negaraku Pageralun. Lah kersane pripun? Bareng aku semedi ana ing lengkeng Gunung Mahameru. Aku antuk sasmita saka para Jawata. Jawata ngendikake yen to negaraku iki bisa waluya nirmala temah jati. Jati temah mula yen to ora ketang mung 3 kedheping meninggal. Ora ketang mung 5 menit Semar ki nunggoki negaraku ing Pageralun iki. Ora ketang mung 3 kedheping meninggal. Negaraku ing Pageralun iki ditunggoni Pamong Agung ya kuwi Semar Badra ing Karangkadempel. Mula Semar nek kowe gelem tak boyong kowe njaluk apa wae mesti tak turuti. Aja nyepelekke. Prabu Gendra Suropati kuwi Nalendra sugih Blegedhu Brewu Herbandra Bandhu. Seprapat sanget kagungane Prabu Gendra Suropati kabeh. Ora. Lho nek gelem tak boyong kowe njaluk apa? Omahmu sing kaya ngene iki bongkar. Kowe njaluk tak bangunke loji, mobilmu njaluk Pajero, Civic Turbo, apa kowe ngaranana sak gelemmu? Tak wenehi, tak paringke. Lha niku trima kijang super mun trima. Werna abu-abu. Ngumun kula trima. Najan to nika ngorot-orot wingi bareng entekke spare part pirang-pirang mboten masalah. Wah, mun kula pun bersyukur kalih napa sing tak duweni. Ora. Kowe nek gelem tak boyong kowe mesti dadi wong sugih. Kowe nek gelem tak boyong kowe mesti omahmu ra kaya ngene, sandangmu ra kaya ngono. Sumpingmu sing wujude nglombok kuwi ganti sumping saka emas 190 karat. Nganti dlawer kupingmu. Bakal tak paringi. Omahmu sing kaya ngene, pendopomu sing kayune kayu maoni. Bongkar kabeh, bongkar. Tak ganti kayu jati tuwa. Bulte 190 cm.
Ayo. Cagak papat iki sak penuwune. Ayo kowe njaluk joglo gedhe dhewe sak donya kasempatan, katurutan. Lha niku mboten blereng bondo donya. Sing ngomong sapa? Kula niku mboten blereng bondo donya kok sinuwun. Ayo. Nek pancen kowe gelem tak boyong, kowe bakal entuk kabeh kuwi mau. Jaba delon. Wis tak cawisake. Peni raja peni guru bakal guru dadi. Ki nek kowe gelem tak boyong kabeh kae grobokan pirang-pirang emas, perak, jamrut, putri. Jamrut kok putri. Kowe iki anak ben ya itu. Iya. Andani kok iya. Kok menapa? Ayo wis beda-beda kok. Nek kowe ora gelem tak boyong aja takon dosa. Apa ya kelakon aku ngruda paripeksa karo kowe. Waduh. Napa? Bapak arep diperkosa. Wis. Iki kok padha lanange kaya ngene iki. Ha iki ora ruda paripeksa iki tegese iki dipeksa srana kasar. Tak trima ora. Ayo, gelem apa ora? Wong kari kowe omong gelem apa ora kok angel. Nek kowe ora gelem ngomong, kowe ora gelem-gelem, ora gelem tak boyong ning negaraku. Kowe dadi apa jenenge iki syarat srana aliyane negaraku aja takon dosa. Kawulamu ning Karang Kademel katutke dosamu. Padukanmu Karang Kademel obong nak bumi angus tak dadeke drangkaan. Wah, matamu. Wah, nesu. Bapak ora ndek salah apa-apa, kawula Karang Kademel ora ndek salah apa-apa. Aku kowe matur, Karang Kademel bumi angus, Karang Kademel diadake neraka. Kowe Tuhan apa piye ta iki? Iki sapa? Anake Semar kowe ngopo? Wah, anak kere, mencah kere ya ben, penting ora ndek apa-apa. Bagong Yedan ora meneng sik iki urusane. Ya. Iki urusane karo negaraku anu apa jeneng karo pedukuhanku karo tanah kelairanku. Prabu Gendra sama mau Gendra Suropati. Gendra Suragadha anu Gendra Suropati. Sampeyan mau muni piye? Muni piye sampeyan? Semar ora gelem tak boyong Karang Kademel bumi angus. Sing sik. Nek Semar sing arep tok ruda paripeksa iki ora masalah. Sakarepmu urusanmu karo Semar. Nek kowe ngembet jeneng Karang Kademel bumi angus, kawula Karang Kademel sengsara kabeh. Kamu ndak bakal bisa mengelak dari Mas Bagong. Ayo. Arep ngopo kowe? Bar banjur kundulmu kuwi. Meneng sik. Awak emosi tenan iki. Ora Bagong Edan sapa-sapa tantang. Wah, edan kowe ming wong kere, kowe ora ndek katidayan. Kowe iki ming batur, kowe iki ming kawula cilik apa ya kuwowoken nampa kadidane Prabu Gendra Suropati. Piye? Muni piye kowe? Wah, edan. Lah kok malah wani nyumbari nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe kok malah nantang Sinun Mandura, Sinun Baladewa. Wah, bahaya iblis lanat. Harus paling jajanan tadi kone pisaran menungso tataran. Hei, Gendra Suropati lah kowe tadi wani nyumbari karo Baladewa. Kowe tadi kok ngono kowe paling karo cagelmu dhewe. Hei, harus paling jajanan tadi baru iblis lanat menungso tatanan. Ngilani diadani untuk Mandura Prabu. Lah kowe tadi teko nyumbari Baladewa. Hei, Gendra Suropati. Hei. Kok Prabu? Nggih. Kula nuwun sewu. Sampeyan nesu kali sinten? Nesu karo Gendra Suropati. Oh sik lho, lah ngrasani apa Gendra Suropati kalih jenengan niku sampeyan mireng mboten Gendra Suropati nyumbare jenengan. Lho, jarene Bagong. Lah nuwun sewu Bagong kok dipercaya. Lho. Lah kok dadi wah, lah jare Bagong iki mau Gendra Suropati nyumbare karo Ratu Mandura Prabu. Lho, sik to. Bagong menika aturipun mboten pernah serius. Lho.
Bagong ki nek omong ra tau tenan. Lah kok sampean percaya, lah kok sampean pitados. Ning jare Bagong ki cetha Gendra Surapati nyumbari karo Baladewa. Mengke riyen to ditanjeke riyen. Lenggah. Lho. Edan. Wah. Lah kok dadi aku kewiranganmu guru-guru Bagong. Lah nggih nuwun sewu, Werkudara. Apa? Miturutmu Kaka Prabu Baladewa ki sing kleru apa Bagong sing kleru? Baladewa sing kleru. Sebabe apa? Bagong ora ngakon apa-apa. Bagong mung ngomong nek Gendra Surapati sumbar karo Baladewa, Baladewa nglarak Nalendra kae mau. Nggih, rungokke nang. Kula ora akon apa-apa karo sampean kok sampean kaya ngono ku. Lho lah ning rak jaremu, lah ning jare kula ning rak kula ora akon. Kula mung ngomong, "Piye? Aku dadi malah nyumbari Baladewa ki karepmu kepiye?" Wah, edan aku dadi entuk gawean. Aku dadi golek gawean wong gerang, gerang kula mbane sampean. Kula kon ngapa-ngapa. Ning sing baken lak kula ora ngakon apa-apa. Nggih ta sinuwun? Iya. Nah, ngoten niku. Ndara Janaka. Apa? Napa kula akon nglarak ratu nika kalih Sinuwun Baladewa? Ora. Yakin? Babar pisan ora kuwi. Sinuwun Muntadewa apa kula ngakon kalih Sinuwun Baladewa kon ngundurke ratu kae mau? Ora Bagong kuwi. Ora nek wong ngakon ngono gegeden rumangsa wae iki. Wah, lah kok edan. Lah kok malah aku dadi kewirangan gara-gara Bagong pun to. Wong ki nek gelem gawe mesti gelem nganggo. Weh, sapa sing nandur bakal ngunduh. Nek undu-unduanmu ki apik, mesti apa jenenge? Kebalik, Gong, kebalik. Nek tanduranmu ki apik, undu-unduanmu ki mesti bakal apik. Kebalikane ya ngono. Ndonjor aku kudu kepiye? Lah nggih nek enten napa-napa niku kedahe dirampungi wong sedaya niku Bagong mboten njaluk tulung. Bagong niku mboten ngakon kalih panjenengan, mboten nyuwun tulung kalih jenengan. Lah kok sampean tekan jenengan nglarak kalih ratu ki wah edian nungso ora tatanan. Baladewa. Piye? Lah kowe manut aturku mending tok tandangi. Kowe wis gelem gajul, wis gelem nglarak, kowe kudu gelem ngrampungi perkarane. Wah edan setan. Aman kaya ngene sampean wis kae dirampungi ndak ora prayu kedadiane. Hei, Gendra Surapati, mandheg kowe. Kakang Semar Badrana ya pripun den niki lho. Wong iki duwe gayuhan pancobane mesti wae bakal teka. Iya. Kowe ngono kuwi napa ki arep sukses cobaan ki mesti maneka werna. Ha iya to. Mak. Iya, kaya tak aku iki alhamdulillah iya. Wah. Ngurus hubungane wong ora sok kaya ngono ora sok mbukak wadine wong liya ora. Ah sagelemku ora. Kakang Semar, kula ten. Sing prayitna ngati-ati kae mengko Koko Prabu yen ora dindake. Nggih. Mengko bakal ora prayu kedadiane. Lajeng kados pundi? Aku sing bakal kendhake marang Koko Prabu Baladewa. Mangsa borong nyuwun tulung babagan katentreman wonten ing Karang Kadempel nggih Den. Iya Kakang Semar. Ndara Werkudara. Semar apa? Sinuwun Puntadewa. Kakang Semar kepiye? Niki pun purna jejibane. Kula nyuwun supados sak mangke jaga kawontenan Karang Kadempel supados boten wonten napa-napa ingkang sak mangke badhe tumapak. Lan pancoban menika enggal sirna enggal sumingkir. Iya Kakang Semar. Nggih, ingkang kados kula aturaken kala wau tiyang kang gadhah wong sing entuk kanugrahan mesti menika pacobane bakal sumanding, bakal sumadya. Iya Kakang Semar. Nggih. Lho piye, Pak? Iki wis ge ayu budal ora usah nganggo ladrang. Halo. Kesuwen ya. Jam 12 seprapat ya. Wis nek ngono aku njaluk pamit madal Mas ngatos-atos sampun kados lare alit sinuwun.
Thank you.